Bismillahirrahmanirrahim. Dulang anakku, muga-muga diparingi dhuwit sing akeh. Amin, banter yo. Aneh iki, cah loro iki sing coke doyan, sing coke ora. Aku iso mangan dhewe. Wes ajake ki mange aku ora diperdulikan dulang cah-cah telu kuwi kok guri-guri kok dilewekno aku. Mah. Oke, Bolo, kita beli martabak manis sama telur pedas. bersama Mas sendiri. Oh, Ceking Master Chef Arjuno. Kakek martabak. Martabak Mas apa lagi? Asmama. Aswana juga. Asmama. ASFama. Aswan, silakan yang mau calling Mas Aswan masih perjaka loh guys, silakan yang mendaftar nomor rekening Biro Jodoh. Kanggo matu belum ora? Lah dagingnya kok ngene iki. Belum mantu ya. Milih ndi anakku loro iki? Pin, Mel. Bakar pisan ki, Mel. Langsung bakul martabak. Udah bisnis dhewe yo, Mak yo. Heeh. Ora melok wong. Dia tidak berani menjawab. Ora wani jawab piye? Iya, Mak. Ora wani jawab piye? Boleh, Mak. Padha iki yo gak wani ya. Iya. Sembole karek kowe kan. Makanya tak tawakno kabeh sebelum jalur Mengkuning. Biasanya kan sing ditawak-tawakno Mbak Pal. Berhubung Mbak Pal. Terus metu. Ndek ka positif pal. Positif pal saiki kowe. Angka. Apa mau jagakno? Sebelum jalur melengkung, Lah, bisa terjadi apapun. masih milik orang lain. Masih milik orang lain. Iya. Berarti miliknya wong akeh ngono, Mak. Iya lah. Iya lah ya. Rasa isen kowe. Nah. Kena menati kayak murah ya. Kok bayar? Orang bayar malah Ulang tahun. ulang tahun. Kasih coklat, Mak. Ya nek ngene buyune ora apa-apa lah. Jadi gak apa-apa ya. Tahu ini buyune biasanya ora tau. Kan biasanya anyar. Kan urung binggo nek sini lah telek iki. Melonten kok jogo. Kayak mak iki ora wani. Masuk telekku dititik buyune digoleki. Teleke nang ndi ta? Urung-urung Kan urung dadi. mak iki yo mesin. Astagfirullah. Damai. Kan kok kaya ngene yo. Damai, Mak. Astagfirullah, paring ana Duit sing akeh ya Allah. Amin. Ya sak mergo dadi duit. Amin. Tapi ben
iki dadi opo? Dadi apa men? Dadi apa? Dadi elek kan dadi diwe mangan. Yo mangane elek. Wis guys, cukup sampe Urung. Oh, bocah kok. iki mau wis setengah hari kene muter. Ada berapa? Terus Ora dikos kalingan bos apa? apa? Kan Andane ada nggih rasane iya nek ngono iya, tapi kene yo pikiran ngono nggih sam konten ini iki lho nggih Pak Rewangi iki dari mulai jam berapa sampai sore iki lho nggih. Mulane koyo anakku dhewe iki apa jenenge konten njaba-njaba iki yo percaya nggih aku dhewe ngrasakno konten nek njaba iki menguras tenaga sing nang omah klendran ngono. Wes ya Le. Oke. Sampai badok kene kok syuting kok rewel men yo. Ya Allah paring dhuwit sing akeh ya Allah. Amin ya Allah. Mas sendok endi, Mbur? Mbok sendok piring. Gak, Mbur. Dadi do iki. Kok wis. Kok apa ya? Langsung bluk ngono. Yo nek entek Mbur. Bismillahirrahmanirrahim. Aja kabeh kok tapi ora doyan. Perasaanku sih. Anake ya. Kayak Oh ganteng. Jadi aku ki pertama kali, guys. Tapi biasanya ki Hati kunjingu biasanya cangkemnya cangkem cerutak. Dari dosan aku ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Sate kelinci iki. Rene tak dulang. Apa ada mangan yuk? Barang-barang. Ayo apa pedus? Hah? Yo. Panganan ki wak wedhus Iya. ya darah rendah. Iki kelinci. Kelinci. Ono. So, kene ora tau mangan mendem po gak masalahnya ngono iki. Sate mendem. Ya kan mboten pernah ngonten nah, mendem mboten ngonten. Ora wis ayo dadi kene ndek rono Mur. Ayo, Mel, Dir, sini tak dulang kabeh anakku kene telu. Kan dulang kuwi aku dulang loro ku lho. Kok cingle. Gak usah. Kene. Kan dulang kene lho, Mel, kabeh aku kene. Kene wis. Paring ngono dhuwit sing akeh ya Allah. Amin. Saiki mending ngono ae pembukaane. Pembukaan penutupan tidak bisa diubah. Kuwi wis ciri khase mae. Ya. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Dulang anakku, muga-muga diparingi dhuwit sing akeh. Amin, banter yo. Lina wis tuku lino mangan. Kowe iki kudu tak jejeli kowe. Meneh tak Rasane jejeli. piye, Le? Sik mak pengen jajal satene tok, Mak. Aku mbok, Mbok. Dawuh parlemen muka apa nih? Ngono Mbak yo. Enak, ora piye-piye, Pak Mem games kok. Ya wong ngono mangan ngono kok penuh kekuatan dan tenaga emane mangan. Enak. Ora amis kok. Enak yo. Engko ya, Pak? Gonem. Atem iki kae dhewe. Nggih. Mas, Iya. Enak. kayak sapi. Tapi gak ngene. Mbak, cak rengus yo, Dil. Sama wedhus. Yo gak, jak harus pedus. Jak harus pedus. Kau bagus. Nah, Ngomong ngono terus sih, Lin. Pintar. Nah, terus ojo kene, Bos. Kira kadoan, Mel. Mbak. gak satu wae. Kayak tomat itu. Dek iki pinter rasane sik, Nak. Dek iki kan ora tau nek Aku kowe- lawuh iki ae, Mak. martabak sih, Bu. Aja lawuh iki. Gak gelem, Mbak. Apa iku onde-onde kok mbok lawuh. Martabak kae lambe. Lawuh iki. Ora apa nyanyi. Lombok iki enek, Nak. Tomat. Mbak Lina yo tomat. Mbakmu tomatmu. Mangan ya. Piye Dil? Dila sing ra tau mangan lho, Guys. Yo gak tau mantap deh cara. Enak. Dil Mel. Enak. Cuma sing coke Mel-mel gak doyan. anu wedhus gak doyan. Gak doyan. Gak doyan.
Sambelnya doyan ya, Mbak? Sambel tuh ya. Doyan sambel kecap. Heeh. Naman. Nanggonku tau enek, gak nanggonku sih nakapuan sing panganan akeh kan Kelinci ki nakapuan. ora amis, ora gak tau permus. tuku. Jadi wong-wong kuwi enak kok. Kamu gak, Mbak? Gak oleh mangan. Cangkemen. Cangkem mangap. Mangap. Maaf. Cangkem mangap. Maaf ya. Alhamdulillah. Tersiksa kowe uripmu. Ya. Hap. Kandani yo guys sing dibully aku terus. Salah ra biyen apa? Jadi sing gak duwe apa-apa aku ya, Mbak. Wong aneh iki. Cah loro ki sing coke doyan, sing coke ora, coke doyan, coke ora. Tapi aneh rasanya kayak Apa nih? kok wedhus. Oh, ora iya. iya. Yo cek anu wedhus prengus wedhus. Gak prengus gak Kan sih mendem Bang Mas. Bila ki kan ora tau doyan apa-apa lho. Jane ndekne yo gampes ae cangkeme. Iya, Ibu. Ora tau jiablok neko-neko cah kuwi iki pokoke. Wis belum jadi masak apa ya? Ayam iki jere. Ayam. Ayam kan pancene yo dodole ayam kok ya. Mangane ya ayam. Mangane yo ngene iki lah. Aku sih suka ayam deh, Mbak. Empuk. Kan kok walet. Kok empuk terus. Iki turene langganane mae niku Mbak. Iki teko kono lho tak parani. Sama. Teko ndi? Dinding, Mbak, sang dodol. Napa pindah mriko? Nek kan mbek bojone, Mbak, bojone wis meninggal, Mbak, untuk cek enom. Tek di. Sama. Loro aku ya. Pitikku pitik asu tenan, Mbak, ya Allah, Mbak. Mak padha nang tembok, mak beli lumbah tembok. Durung tak umbah. Entek pusing aku ngrasane. Mari gak di rumah mak. Iya, mae gek enek. Gila games Mbak tak cuwodes guru anu mengko kok terus ngelirik ero rasane. Wo, Ternyata enak, Mbak. enak sate niki lho. Empuk ya, Mbak. Dan sarangan yang ini jenahnya, Mbak. Gitu. Gitu. Itu aja. Aku seneng iki nih. Sarangane nganggo kacang. Bumbune kacang. Bumbune kacang dhewe nek kok enak kecap ning iki lho. Wong ilate wong Cara olahan, Mbak. olah ilate iki dhewe-dhewe marai. Olahane enak yo enak. Tapi yo enak iki lah aku. Pemirsa Bang sate kelinci. Aku maunya gumun, Mbak. Aduh, tiga apa? Tiga apa jenenge? Kok Mbak Dila aku ora? Tiga anu lho Mbak Sam. Aku iki mbok piye Mbak Sam? Iki lho. Kok sambut piye aku yo anu ki yo anu mangan ki yo rasane piye ngono lho Sam. Andane kok kok aku ki dhewe yo gumun kok. Wong anu ki yo apa Dek niki yo suwi gak teman sate kelinci Lina, guys. Jadi ini nanti gak mampir pilih. Segala rasanya itu beda, Mbak. Iya Mas Sam gak suka ngono santet apa kacang. Nek Mas Arifin yang sarangan mesti tuku. Seneng Dek niki seneng. Nggak aku ilat itu caca ya kebetulan. Apa itu ya? Udah diplok kene Mbak kok repok iki.
Lho. Lho ki ngapain tak plekno. Kok ndang gak entek, padahal mak sing muni ngono. Terus, Piye? Doyan. Sendoke. Ya piye, Mbak? Aku ki nek doyan iki pokoke seneng aku. Enak lho. Molen Mecah ruwet iki kok. Ya. Menawa nanti kok dini. Jadi panasan ya bener. Iki gak enak panas. Adil. Ben lemu awake kok. Lho nek dila umpamane awak nek dila mak ya umpamane awake gak lemu terus pipine tok sing lemu piye? Lah wong anu pipine tok sing metuk-metuk awake jek tetepi. Wong melemu kok pipi. Ya. Iya, pipi puntake gak selemu. Awake gak tendok. Kandhane kok. Cuma gluk ngono. Iki aku kurang pedes mergo. Gak pedes. Kok gak jaluk pedes. Pedes mak, ngono iki pedes sih. Ora mau kan. Terus menu Apa biyen kan aku nyala mangan nyala cabe. Kok ora? iki kayak iya. Nanas. Gak nanas meretel iki. Nek mana nanas ya? Oh, nek nanas ya. Sing dolanan motor malah ora rapat. Bedek. Bedek lanang. Rembo. Ben lemu kapok ora. Wah, gluk iki. Enak dipangan, Mbak. Terus dodoyan anu saiki kok kene iki dodoyan games, guys. Hilangane mbok iki tipak silit tanganku nggo ngukuri mau. Wangi yuk ya Mel. Bambang deh. Mah, Nanti agak mati enggak? Mantap, Bro. Tatas, guys. Sego ki mu 5.000 ya, San. semene iki. 1000. Sak bungkus 5.000 ya, Mbak ya. Kenene. Ya kaya sate. Bener. Warak. Warak. Wene, karo warak kae usus e. Bisa celupan. Dereng sarapan nih, Mak? Wis ngono kuwi cangkeme iki ora tau sedo. Pene mbok apa ngono. Nek mangan ki Lah senengane. terus kesuke apa? Mbak mana ndak no? Cobain. Ngono sih. Diet. Wong mangan opene awake dhewe kok mau. Ngono ki Bu enggak cerewet. Cerewet dulu. Dhewe maksudnya kon kon mangan ngono kan nurung mangan. Iya. Mangan di mau sih. Nek ora. Bon. Iki mbok ndakno ora. Nek iya tak cipukno. Mangan yang ngene mbok. Enak iwake, guys. Terus. Pedes, Pak. Pisan, Mak. Pak pisan pisan. Pisan, Mak. Buka nokal apa? Buka bebas jumbo-jumbo. Wong buka nama. Pisan. Terus jadi wis aku ngombe wis. Wakeh ben kulino warak mangane nek gak dibulang anu. Nah lho. Mbak antakno wis. Kandang bulang rapat, guys. Buka ayo. Wis, guys. Buka. Mantul. Enak ora Pak ya? Mantap ya. Enak. Jadi iwak iki gak rengus. Juga amis ya. Nah, iwak gak enak kan tetep amis, perengus enak kabeh. Iki enak kok. Rasane. Eka penjulang rapa. Mbak nang tak. Karek iki. Aku iso mangan dhewe. Aku iso mangan dhewe. Wes ajake ki mange aku ora diperdulikan dulang cah-cah telu kuwi kok guri-guri kok dilewekno aku. Mah. Heeh. Wes entek mur. Wes alhamdulillah, guys. Larisan. Wes, guys. Kok
mangan kok inyak-inyik. Ndang lewek. Coba aku pengen saya